Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'dah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Dumateng saagunging para rawuh kakung saha putri sepuh miwah anem ageng alit ingkang dahat kinurmatan, dumateng sesepuh bini sepuh ingkang dipun sepuhaken wonten ing tlatah Rejosari mriki ingkang kawula hormati, dumateng masyarakat Rejosari ingkang kawula hormati, dumateng para alim, para ulama, para kiai, bapak haji, ibu hajah ingkang kawula cadung-cadung barokah manfaat ngilmunipun lan ingkang kawula hormati, dumateng aparatur pemerintahan desa nggih menika ingkang terhormat Bapak Kepala Desa saha perangkatipun ingkang kawula hormati lan ingkang kawula taati peraturan-peraturanipun wa insyaallah, dumateng Bapak Nur Wahid, Bapak Rifki saking Kapolsek ingkang kawula hormati ugi lan ingkang kawula taati peraturan-peraturanipun wa insyaallah. Amit nuwun sewu kawula nyelahatur sawetawis nggih menika haminangkani sesulihipun saking grup Kuda Kepang Manunggal Sari saking Sumber Sari. Namung saderengipun kawula matur ingkang kathah, monggo kula panjenengan manjataken raos puja puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun paring pinten-pinten pitedah karahmatan kanikmatan dhateng kula lan panjenengan, lan mugi sholawatipun Allah mugi konjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula panjenengan ngajeng-ajeng safangatipun awit donya ngantos benjang wonten ing yaumil akhir. Lan ingkang seterusipun kawula ngaturaken gunging panuwun dumateng sedaya warga Rejosari ingkang sampun kersa ngaturi grup kawula Kuda Kepang saking Sumber Sari nggih menika kapurih andherekaken ngregengaken hajatipun warga Rejosari nggih menika hajatipun baritan nggih Pak nggih. Namung kujuwaning manah saking grup kawula saking tingkah lampah tembang tembungipun tasih sedaya kekirangan, kula nyuwun pangapunten dumateng sedaya warga Rejosari lan dumateng Bapak Lurah ingkang sampun paring izin dhateng grup kawula ngaturaken gunging panuwun mugi-mugi pentas sak mangke saged lancar aman boten manggihi alangan sak tunggal punapa nggih Pak nggih. Kados saking kula amargi wedal ingkang sampun dalu boten perlu matur ingkang kathah, cekap semanten mbok bilih kathah atur kawula pribadi awit awal hingga akhir kula nyuwun pangapunten. Kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal saha panggenan kawula aturaken kanca dalang sumangga.
sendone pratunggo Rama sendone pratunggo Mas Cewono wis kadung ngancur ditinggal lunga Rama yondo ya Rama ramane gendro prejomplang semut nyakot nyawa gebet lakoni abot hae oh ya hae oh ya kadung jeruk banyune mili gonas wicarane gadas luwes sasolae bobo ayahe boyong yondo ali-ali saka
kuningan tak lali-lali tansaya kelingan oh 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 yo hancur jewono kadung hancur ditinggal lunga ya ya lesos kali kadung jeruk banyune mili Huk ya ana maning modele wong wana sapa nadyan tuana ora ora reka kadang timbulke pageronge pelang-pelong kangge tombo ati bingung saben desa ana guru kategena manungsa wong urip ing alam dunya kudune sabar lan nerima eling padha eling lan waspada Tim. Yang rugi si tim. Watu dadekake lindhu bumi wis tuwa cari kiamat wis arep teko iki pratandha bendune sing maha kuwasa bumine sambat gununge gundul aseti babat bumi lara ati banjir bandang gekirisi jarene wong pinter alas kang subur menangku pager pagere bumi murid tentrem tetep lestari aduh Gusti kula nyuwun pangapura kula niki sampun kathah dosa aduh Gusti ingkang maha kuwasa nyuwun kiyat saking godha panggendana prasetulur tunggal usuh tunggal basa aja cokra lan aja sulaya bareng urip golek dalam padang susut syukur wonten ngersane pangeran
panguat bangsa lan negari ayo ndedonga pagebluk egalo sirna cacat kumranggot bebarengan bangun praja lestareno alam urip bumine ramurka aduh Gusti kula nyuwun pangapura kula niki sampun kathah dosa aduh Gusti ingkang Maha Kuwasa nyuwun kiyat saking godha panggendana prasa tulur tunggal setunggal bangsa aja cokrat lan aja sulaya barang urip kelatan pada sujud syukur wonten ngersane pangeran kidunge ati kanggo bangsa lan negari ayo ndedonga pagebluk enggal sirna cangcut kumranggot bebarengan bangun praja lestareno alam urip bumine ramurka gambang suling kumandang sarate pelit kepenak unite nyohake bareng lan ketrongge tipe suling sigra kendrangane sora suling kumandang suarane telat pulih kepenak unite nyohake bareng lan ketrongge tipe suling sigra kendrangane ambil bambu sebatang ku potong sama panjang ku raih dan ku ikat dengan benang ku jadikan layang-layang bermain berlari bermain layang-layang ku ambil ku bawa ke tanah lapang ku jadikan layang-layang Kampung Najau di Mato pakai basuh lilian datangkan maju kawan kawan lamu pakai basuh lian datangkan joka buah ego ayah ada satunya rasa main pun ibu dan pulang datangkan joka buah